montor balik cungkir korban kecelakaan dolae sampai sekandar anak pimpin kopir dosa aja padha lena lima kota ikawo prayoga manutan lalu lintas kaburani kusine kuwarko bali mulai selamat wektu ki lek digawe seneng ya Kang Gareng. Cara anune esuk dadi sore ki ora krasa. Sore dadi esuk meneh kuwi kaya ora krasa. Tuladane apa, Kang? Ayo pira wene awake dhewe sowan mrene iki mau iki wis wektune yah mene, ya ta? Kuwi merga saka kegawa rasa suka, rasa seneng, no? Oleh iso silaturahmi kalian warga masyarakat Glonggong luwih-luwih sahabat temon kalian Bapak Saidin, Pak RT. Wah, liyane iki semanak grapyak teledak-ledok yen micara kanggo penggalih dhisik banjur diutarakake. Ngono ya, Kang. Mula termasuk RT barang ngono iki pahlawan tanpa tanda jasa. Mergo ngamanke lingkungan cara di garis gede. Lho, cara tingkat gaji ngono ki sakjane RT iki ndak sesuai karo tanggung jawabe. Pak Kepala Desa umpamane lek ana wong njaluk surat bakal gawe KTP kae. Kuwi lek ora liwat RT dhisik secara formal sak tenane ora iso. Oh ngono. Anu pengantare kok RT mengko ning munggah ning desa. Mula Pak RT iki gedhe jasane. Oh iya Kang. Ora ketang piye-piye iki nembang-nembang dhisik kanggo ngedem rasa. Niki wau kula tepungke kalih warga masyarakat Glonggong. Desa Tempur Sari, Wungu Madiun. Sing perangan niki wau anak kula jaler sing nomor 3. Ngiras pantes kula tepungke teng pagelaran. Wah, pancen seneng karo seni ya, Kang. Iya. Sithik akeh lek nabuh ngendang barang ngono iki wis penggaweane ning lek jroning ning pentas metro gareng ngene iki lek ndak dipelajari wiwit muda ya ora kena diangen-angen no. Mula ya kudu dipraktekne roh lingkungane ya nata mentale. Mergo ning seni iki ndak enek sing diarani puas, Gong. Dadi wong hidup ning seni iki isine mung sarwa kurang tur meneh nuting jaman kelakone. Yen Petruk mbiyen wayang mbiyen wo komplit pepak. Jejer pisan mengko mlebune ning kedatunan Pasiban Jaba terus jejer pindho kadang kala enek jejer pindho iki dobel jejer pindho neh. Terus nyongo ngelik ya. Ya, terus jejeran terus nyuro ki sing nganggo jejer neh. Kuwi biyen ning lek saiki mergo kedesek suasana jaman. No. Warga ki pengine hiburan. Oh, tadi jroning hiburan ki mau disisipkan ngilmu sing tumuju dateng sosialisasi tentang sesuatu. Umpamane tentang kerukunan, gitu. Umpamane tentang keagamaan, umpamane tentang BKKBN, ya tentang KB dan sebagainya. Nah, KB ki mau dilibatke media seni luwe-luwe wayang kuwi luwes. Ini ki umpama wae iki iso Quran lan hadis roh nggih siar agama Islam apik. Ning mergo saka keterbatasane le mikir
awake dhewe mung menggarisbawahi bahwa kehidupan di dunia ora ana liya kabeh mau mbutuhke ketentraman. Islam yen sajae ora iso tentrem uripe, no. Kuwi ora ana gunane. Mergo arep digawe ngopo dawuhing para kiai, dudu sahadate, dudu salate, dudu zakate, dudu posone, dudu hajine. Ning kerukunane. Ingat bahwa pengendikaning para kiai lantaran hadis lan Quran, ya ana sing dawuhke Gusti Allah Subhanahu wa taala ora bakal nampa amal ibadah titah. Lek titah kuwi mau ora rukun karo dulure utawa sing duwe satru, sing duwe musuh. Oh, ngono ya. Jadi di atas segala-galanya kuwi mau ora ana kejaba mung kerukunan, ngraketke kekadangan. Gunane apa oleh salat? Gunane apa oleh zakat? Gunane apa oleh haji pamane? Lek karo tanggane ora takok, ya. Karo dulure wae sik bengkerengan. Lah Gusti iki sipate maha welas asih. Lek sing gawe urip iki maha segalanya lah wae dhewe titah padha ngapuran ae kok ora gelem umpamane lho. Wah ngono. Mula jroning kebudayaan syariat Islam ngapuran ing wulan Syawal kae bener-bener kanggo srana pangleburing dosa antar umat beragama lan padha-padha titahing Gusti, no. Mula iki lingkungane ditumbali dhisik, mengko gek nembang-nembang. Wah. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara. Luputa bilai kabeh. Warga masyarakat Glonggong khususnya umumnya Tempur Sari aja ana alangan sawiji apa luputa ing leloro luputa bilai kabeh jem setan datan purun paneluhan tanono wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni ateman tirta maling ado tan ana ngarah mring mami guna duduk pan sirna barengi bakal mlebune utawa mengeti ambal warsa kamardikan bangsa. Iki tak olehke utawa tak aturake tembang asli Tulungagung. Sumangga prawarga kakung miwah putri sepuh tuwin anem menolong manunggal sami mengerti diteng proklamasi martikane bangsa kita Indonesia ing bulan Agustus tanggal 17 tahun 1945 kita para warga sa-Indonesia saking panguasane penjajah sikla negeri Indonesia nanti pribadi jajak santoso jejelian bangsa desa Jakarta sumangga asesanti Indonesia kuwi asli tembang Tulungagungan ya Kang. Iya, jadi seniman-seniman di Tulungagung ya akeh sing do ngripta tembang ngono kuwi, Gong. Tentang proklamasi neng mana tentang pertanian. Apa kayak tentang pertanian ya? Ayo ayo para sedulur tani kumolong saeka kapti nyawiji
bareng sengkut tumandang garap sawahe pedoman kita usaha pajak lah lali aku pedoman kita panca usaha limang werna siji lemah sarap lemah sawah panggarape kang sampurna loro ngono kudu milih bibit unggul jenis unggul bibit pari kok bibit unggul ayo Puri Ratna ya kita aturake tembang asli Tulungagungan juga tak perkenalkan karo warga masyarakat Glonggong ya sareh-sareh ya ing wayah esuk jagone turu rames barang ingkang taksih wungon wonten mriki lantang taksih mirsani wonten YouTube channel Ki Eko Official kula aturaken tembangipun judule Jumenenge Nata Damar Wulan dadi Brawijaya pertama diutus Dyah Ratu Kencana Wungu ya nyingkirke ya kuwi si Minak Jingga dadi sejarah Blambangan Majapahit ya wiwitane dirangkum dalam sebuah lagu judule Kencana Wungu ya dikumandangke dening Jeng Puri Ratna wah kuwi jeng enjing Jeng Puri Ratna jeng enjing Pak Petro oke tembange sing penak Cayu nggih aku njaluk kanthi banget Bawanono Asmarandana ya sabdane Sang Ratu Putri ya areh-areh sabdane Sang Ratu Putri kacedhake swayat kacetok ing swayembara dadi Ratu Putri iki ngenekke swayembara kang bisa maca janggane adipati ing Ginanjar dadya garwa dawuhe Kencana wewaton wangsite dewa iki mengko sing sak ramban diatur Mas iki Mas ya dimetre Mas sing sak ramban langgame khusus Kencana Wungu mengko mlebu dangdute Jawa diganti judule Roro Mendut. Nah, jadi padha-padha kok Tulungagung ya. Jadi sing sak lagu
Kencana Wungu sing sak lagu Roro Mendut ning digawe dangdut Jawa. Ya. Kencana Wungu. Ya mangga. Kancana bungo ngendika kalampon puas antuk wangsi tetewo perantene kanthi sopekas Aryo bagus alam toko kekasih gemar sasoko ketine apa mantune yang pedang andel-andele Ya. kancana nuwuni janjine kamar sasana kinarwo saratane madhep
makasih. Ya. Iki mau ora mendut. Saire apik ya Kang. Iya. Jadi ceritane raka ora mendut sing sapa udut wis mesti kepencut. Raka ndika tali sutra glandang asmara bagus prana citra. Nah. Sing tak demen iki ngisor dhewe lho Kang. Piye Kang? Dadi tepa tulodo yen wong tresna ramung saka bondo. Amung ati pawitane kaya rara mendut prana citrane. Dadi rara mendut iki digodha karo jenenge Tumenggung Wiraguna ngono. Langsung 5 saiki. Iya. Ya, saka sing pinggir iki kesana nyampe Mia Aprilia. Ya. 5 tembange wis manut. Ya. Urgen. Ayo urgen yo. Makku ada, omahe ada. Obut ya. Makku ada. Ayo. Puji kumuka langgeng pujiku Tansah lestarian Tapi sama suci Kabudayaan tapi Adik dikudati dalam sarabungan Tanda-tanda bapane kaya sakinatu Konjaki bakar Sahalita Gambar biru mungkin batu terlempeng lagi Serta disambut batu dalam umatku Itu bangsa selagi Wes, aku tak manut. Ya, pundutan. Oh iya, Bapak Sekcam mau liwat streaming ngersake Denok. Iya. Denok. Ya. Ayo nyejal mer. Urgen. Apa mer urgen ah? Asem aku coba kayak Darurat, Pak, darurat. Iya ya. Wi urgen. Ya. Sayangku. Hop. Jogetan harus sama semua. Ya, lincang kiri kanan. Grek. Lincang kanan, grek. Ya. Ya. Sik to. Sabar, Nak. Ya, tegak grek. Oke, wis sakmono posisine udah sakmono. Ya, sayangku. Sayangku sing bagus dewi Kulun nopo berkataku sehati Ya Brut. Iya, sorake. Iki polahmu dira padha kancane kok. Piye lho, Pak? Ngene kaya robot ya perumahanmu. Yo, dados nggih. Yo. Ayo. Iya to, Cak? Iki burutan tak calak sore sing nakal.
Matur sembah nuwun, terima kasih. Iki mau mung tambahan sore Kang Gareng. Ya. Sing bagus saiki awake dhewe nderekke Ndara. Anggone diutus dening Sinuwun Prabu Puntadewa lan Denayu Dewi Kunti Talibrata ngupadi Ndara Bratasena sing dina kalungguhan iki mapan ing Sukalima. Ngono. Dadi Ndara Arjuna dina iki nungka Ndara Bratasena sing mapan ning Sukalima. Iku awake dhewe nderekke ning Sukalima, Tru. Ah iya no. Tilik marang Raden Bratasena oleh ngangsu kawruh ngudi ilmu karo Begawan Durna. Ayen ngono tak derekke Ndara, Tru. Bareng, Tru. Ayo, Kang, tak tuke lakumu ya, Kang. Ayo.